Selamat malam, Dik Natin. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Oh, wah, aku ya penggemar lho karo Mbak Natin. Apa nje? Ono aku dhisik tau ketoke abdi grup kok. Maksudnya grup apa? Grup LC Sesurakarta. Terus piye? Termasuk jenengan penggemar saya. Oh, enggak. Terus mlebu grup LC maksudnya aku dadek ki apa? Masamu LC iki apa lho? Lah apa? LC iki dewan sing becik gitu. LC iki menghibur orang-orang yang kesusahan hatinya. Oh. Ya. Kuwi HP kaya ngono kuwi ana iso ning akhirat ning swarga papane gitu. Saestu napa? Oh, tenan to. Ini abone kok do guyu kabeh. Gagas ya kok kanca-kanca mburi kuwi coba gagas gitu. Oh, nggih. Ketemu pisanan mbok rasah ngono kuwi. Temu pisan. Menika nembe sepindah menika kepanggih kalian panjenenganipun. Ya nek ora kaya ngono kaya ya piye? Ya kudu sok akrab ngono ya. SA lebih sok akrab sih ngono. Mbok asal nggih. Nah iya. Nggih, Mbak Tati kados pundi pawartosipun? Iya, alhamdulillah menika dipun paringi sehat saking Alhamdulillah. mriki kanthi sehat. Nggih, wah nitih napa niki wau? Nitih Besmira napa-napa. Oh, ngaten. Kula kita nitih Tatin. Hah? Maksudnya pripun? Nggih. Tegesipun nitih-nipun numpak. Numpak. Oh. Nggih, numpaki. Numpak bis. Niku wau numpak anu angkong, Pak. Niku Pripun? saestu niku panitiane jan kurang ajar tenan kali kula. Kok saged? Lah niki wau ajeng Mbak Tapi kalau jalan ke belakang panggung mangke enten angkong ngono lho ya. Nek ngejar kok kaya cantik-cantik kan kok tumpake angkong. Lah nggih, wah jan piye kok ya. Dimenakake Mbak Tatin niki. Nggih menika derek sowan mriki kali adik kula menika. Nggih, saya tak sapane sih. Selamat malam Mbak Elisa, Di Elisa. Nggih ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Mak Biung Cange kalian Bagyu Limbo padalang jam niku. Sing cetha. Nggih, wilujeng niku sampun ceto melo-melo. Sing cetha iki nek ning wong Jawa iki nek ngendikan wilujeng aja wilujeng gitu. Nggih, sing bener wilujeng napa sugeng? Ya, nek sugeng iki sing ageng napa nih ngoten iki lho, nggih ta. Oh, segeng agen itu. Oh, apa yang agen? Ya ageng. Apa yang agen apa? Yo nek kowe kuwi mung sak tutupan iki. Ngaturaken wilujeng menapa sugeng terserah lah. Selamat malam. Ya, wilujeng dalu. Sehat? Langkah saged bidal saged jumeneng saged wonten ngajengan menika nggih ceto sehat. Jelas ceto. Aja ngacengan, ngajengan. Dalange ya malah piye to? Ora medeni ngono. Sing medeni malah dalange ngono. Lah, jenenge PDE iku. Nggih pangapunten nggih menawi kathah ketal ketul atur menapa dene kesalahan foto-foto menika nyuwun dipun maklumi kemawon. Wis kono sak omong-omongmu sae. Sing penting Ketal ketul atur. Lah iya. Ya, pokoknya yang baku kula remen saged sowan mriki. Derek mangayu bagyo. Wah, wis kono. Basa kok Portugal beda. Anggenipun nganakaken versi deso. Apa? Versi deso menika deso Purbayan. Dasi sopo kok dasi. Dan versi Bersih desa. Resik. Ya. Re. Resik deso. Wis karepmu wong iki latihan cedal. Kok cedal menika tidak bisa bilang R loh. Ceto lo R ku. Ceto banget. Nggih, pokoke pangapunten nggih menika sowan kula. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Bengi iki pancen lain daripada yang lain, Mbak Elisa, Mbak Tati. Nggih, napa Gitu. lain? Mai bagyo bersih desa utawa sadranan, gitu. Nggih. Ning sing mangarsani panjenenganipun Kang Mas Tuntas Subagyo. Sinten nuwun Kang Mas Tuntas
Bagyo. Piyaine sing ndi coba pengen diro. Sing bisa ayo. Sing cetok mesti menika lengkah wonten ngajengan to. Cetok. Wong iki ngajengan. Piyaine ngajengan. Kamu ke wonten wingkingan. Pasti wonten ngajengan. Iya. Ya tuh nih kok tak bedek dulu. Aku malah deg-degan kok orang pisan. Yo benak noto Mbak Yu sing ayu dhewe. Nek aku kan wis paham bendino karo kowe lah. Nek masyarakat kene ya wis ben ngertekke dhewe soalnya aku ya mumet karo kowe. Bendino Dilung to, dilung. Benak no, kowe kan biasane sok benake. ah menake ndek iso. Ben Kamu kan ya. Wonten ngajengan. Ya, ngajengan. Seng, Nah, seng taten. angel iki Pak. Wis tak ngawetin ku Bang. Dulang ngertos. Sing Pasti arep lah. sing paling gaul dhewe. Sapa? Sing nganggo kinten-kinten nih jakete Adidas Cino. Bos. Gaul dhewe lanang dhewe cetok kuwi sponsor wis tak bebek apa bedek bedek. Kok bebek. Betek. Bedek. Bledek piye? Bledek nyamber apa? Bedek apa lah ditebang itu. Iya. Kayak kepengen ngerti piyaine. Pundi Pak? Yo, wah, petaraman cok. Telot tok. Bawa Mas Lukas kebareng minjah dari panggung. Bawa. Oh iya. Oh iya. Oh, salah bedek salah. Iya. Sale wis kok kene main corong iku. Ternyata ya Bianton yang sponsor tuh pasti lembah mana orang ngetok-ngetoki pakai baju adat Jawa kaya awak dhewe. Ini aku kok dadi ngadoh to. Lah aku ra penak gelem bayari. Justru aku sing Kira-kira aku justru cedak ngene iki mbok menawa kok mongko wis lunas wingi-wingi aku nek arek matur suwun iki. Ya to? mbok pilih keluar nambah. Nggih, pangapunten nggih Pak Dinas niki wau beber condo kemawon. Bercanda. Aja dipajak. Aku badake Jawa sa. Bercanda. Apa basa Jawanya bercanda sih? Oh iya. Ya itu Pak. Bercanda. Tapi wau kula kok tersinggung sithik. Sedek apa sih Pak? Jenengan masalah cedal mau. Oh, Masalahnya kula iso muni oh. Wes, Yo. pindho wis Sendo aku Kowe kudu kene. njaluk ngapura sa. Pangapunten ingkang ageng nyuwun agunging samudera. Kowe kudu laku dodok sa. Kudu laku dodok. Kira aku dodok itu gimana? Iki ono Jawa. Laku dodok itu. lho. Kamu dodoki berangkang lho, Sa. Oh, masa ya bra. Salaman sih, salim. Pangapunten itu bercondo kemawon Pak Nggih, Dinta. sami-sami. Iya. Wong gegojekan. Kayak Kula gocekan. bercanda. Yang baku mau sorokot menika bahagia. Wis arep sak omonganmu sa. Masyarakat kok sorong. Ya, ya, itu Jenengan maksudnya. sabar nggih Pak nggih. Karena niki bocah nggih entene ngeten iki dari Nggih. jenengan sing penting maksud nggih. Oh nggih. Pokoknya sing waras ngalah Di Mas. mamang ya. Nggih, kira-kira setengah ketok. Setengah Setengah ya. Mboten anu Pak. Napa nek kalian iki rak mboten mangling to Pak? Lah dereng kenal Pak. Dereng Oh, dereng kenal, Pak. dereng Belum kenal. Belum kenal. Dereng tepang. Dereng Tepang iki jenenge. tepang iki gaji lumitin. Oke Pak, mohon izin Pak Dinta, saya Elisa Ursanus Alaso. Pakai Indonesia aja ya, Oh, lebih enak kan diterima ya. Nggih. Nggih. Elisa Orcarus Ursanus Alaso. Oh, Sinten, dari Pak? mana itu? Iku pemimpin pemberontak wonten Portugal Mas. Namanya kaya wong Portugal. Lah nggih. Ya, Bapak saya Sekotelo Toli-Toli Pak. Oh gitu. Ya, Apa? Bapak saya Sekotoli-Toli. Oh, sing tol-tol. Toli-toli. Ya. Toli, Jadi toli. tapi saya lomo di Jowo, lomo di Jogja. Jadi saya mimpin seperti ini Pak. Oh, Tapi ya iya. perbuatan dan akhlak saya itu agak hancur. Ora ada. Ya karena ya sering menghibur mosok rokok itu Pak. Nggih. Masyarakat ya masyarakat. Apa bangsa Jawanya? Rasa masyarakat. Ya, Jenengan masyarakat. mantuk-mantuk dong mboten.
setengah. Ya kita Indonesia aja ya biar jelas. Ya, Mbak Tati, Mbak Elisa, biasanya Mas Tuntasi diringi organ nyanyi berdua, itu berdua. Iki ketoke lamunan iki penak iki lagune. Mantap. Nah, kuwi Bapak kula betake, Pak. Oh jangan Pak, ini diam-diam kalau siang jadi copet. Kepean Oh, soalnya. kepengen aja. nah awan apa dah? Tapi suaranya jelek gak apa-apa ya. Suaranya jelek. Nggak Gak bisa apa-apa ya? muni L. Oh, Kakek itu apa? tidak masalah. Tidak masalah karena panjenengan itu kan disegani banyak orang. Sepatunya aja saya tidak bisa itu. Bisa dibandingkan diri saya masih mahal sepatu Bapak. Jadi nggak masalah Pak itu. Soal nggak bisa apa, saya itu juga banyak nggak bisanya, nggak bisa masak, nggak iso apa-apa. Yo anak ning omah, wong itu. Iso mandrokan tok. Isone yo ambilkan bener-bener. Iya. Cuman bernafas saja. Ya, lagune ya, Lamunan nggih. Sepira Mas sih Ya. dicoba sih, Mas Tuntas pinten sih nadane. Iki pokoknya bebas, wong iki ibu tekan jam 2 lho iki kok. Bar iki terus kowe mulya. Amin. Sepinten Mas? Pakai nada gue, nada jet ya. Sepinten Mas? Indo Samudra Pasang Wangenan. Ya, coba. Tepuk tangan perkataan ke Mas Tuntas. Shoot, bagus Lagi, loh Mas. nyanyinya. Apalagi satu lagi. Satu lagi. Lagi Ose, apa? orang, ose maksud atak duet ke harus sapa? Mbak Lala Gede. Yes. Monggo. Ibu. Mbak Lala, keparang silakan sini Mbak Lala. Ya. Ayo kaca-kaca buri. Sini Mbak Lala. Ah, iki wis kalah iki aku iki. Wis, Saya tak bandingke karo Mbak Tatin. ora kalah aku wis pokoke. Jane ya padha lho jane. Ah, ora ya. Kalah toh wes. Wes rasa pirone rasa gugu irene. Ini kula nyingkir terus kula. Niku mawon nggih. Oh ngoten. Napa tetep Malah kula? anget jenengan tadi. Loh, malah pilih Mbak Tatin dulu coba. Oke. Selamat malam Mbak Lala. Selamat malam, Mas. Iya kaya ngono, sedah kakungnya Mas kaya Lala. ngopong. Iki sok ben kakungnya mesti ora kau berkatokan. Maksudnya gini. Tegese sarungan terus, nindakake ibadah, ari ngerti Mbak Lala terus Allah ya Allah, hari Ini ngerti Mbak kula Lala. sarungan lho niki. Ora sampean benten Mas sarungane. Mergane dengan iku wonten ngajeng terus iki lho. Ngerti Mbak Lala sing ngajeng dateng. Lho, dadi kula sarungan. Nah, mergane napa? Jenengan itu lenggah ngajengan. Oh, iya. Ngajengan. Nggih. Mbak Lala, Nggih. asli saking pundi? Kula Sidoarjo. Tasih single double long set. Kula sampun nate nikah. Sampun nikah. Sampun nate nikah. Sampun ate. Nggih. Terus sakniki rondo. oh DRA, jadi rondo anyaran. Nggih. Jamur janda di bawah umur. Weh, jamur umure pira ta Mbak Lala umure? Oh, kula pira? sampun sepuh sakniki. Coba tebak pinten. Paling 17 mlaku paling. Berangkang wae. Melaku teng pundi niku Nah, pertanyaan. nggih teng pundi-pundi, nggih teng ngene kula, teng ngene kula pripun mlakune? Mas Tuntas lagunya. Ya senane ra gatek karo Pak Dalang. Aku mah aku pas terus sing bayar terus aku ra gatekke. Wis tuwa iki sing nyanteng rasane. Tim. Tua mbahmu iki. Aku iki 23 mlaku lho. Makane ndi? Ya turut ya sak ngisor jaritmu.
Ayo, iya, kono kenalan sih. Lagunya katanya lagu yang ya. Oh yang. Iya. Mas Sing lagu Dun- ini pun. Mas Tuntas soalnya kalau manggil saya yang soalnya. Wah, ayo iki, ayo. Ngakune ngono, aku ora Mas Dalang, aku wis ngadep kula nek Mas Dalang. Wah, wis. Yes, ya wis rada. Guyon Mas guyon. Nggih, mumpung kula sarungan. Ngapunten lho, Pak. Panjenengan sarungan ning nggih katokan to, Pak? Oh, katokan. Cek aman berarti. Hati ini lho, tembungmu ki lho. Semuanya terus-terus. Katokan ora katokan ya sepet to. Wong niate kok. Nggih. Lagune apa? Yang. Yang. Nggih. Lagune Wali. Nggih, panggil saya dong. Panggil. Kan kepanggil sakniki lho Mas. Oh nggih ta, nggih. Ya, yang nggih. Ya, yang apa? Yo, kanca-kanca aja ndelok bae. Monggo nyanyi bareng. Psikologi biasanya nang omahe bojone nandrokan tok. Androkan iso nganggo pilingane nganggo. Ya. Wes, Matur. nek ora lemes kok, nek ora ngapoke piye kaku kok ngopo lho. Mas Tuntas nyanyinya kok lemes gitu kenapa? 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 Bingung lagunya ya. Bingung lagunya ya Mas ya. Jadi nggak enak saya Mas. Iya. Apa yang mau yang lebih deep sama hot? Oh, Apa? berarti tadi masih kurang hot. berarti. Kurang keras. Iya. Kayaknya kurang ya Pak Dalang ya. Kurang keras. Aku pengennya keras. Mergane presentasi senengnya keras-keras. Lah niku lagu sing keras lagu nopo Mas Tuntas? Napa Mas Nas? Kelihatannya cinta merah jambu ini. Ya. Juga lagune kok merembet-merembet banget. Lagunya lo cinta-cintaan terus ya Mas Dalang ya Mas. Yang baru terus merah cinta merah jambu. Bar ini terus kandas. Biasanya ngono biasanya. Nggak terlalu ngegas rasa asing biasanya. Nyontoh ya Mas Muli lho. Alon-alon, rasa gas-gasan. Alon ini kenal, ngono. Nek kula kalem lho Pak Dalang. Gitu. Ya, kalempet-empet yuk. Ya, ya, ditanjake. Iya. Masih lanjut ya Mas Tuntas cinta merah jambu. Ayo gerakan tangannya semua. Masih bersama. Yang gak ngantuk. Joget boleh ya, joget ya. Yang Boleh nonton dong. joget boleh. Joget boleh. Mbak Nur joget, yuk gota boxer Mbak Nur. Ayo karo Mbak Soke. Sing nganggo Bali ini apa iki? Mas Gile. Sini. Pak Sigit. Maju depan Pak Sigit, Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah, mana Pak Lurah? Pak Budi. Pak Budi, sini. Ayo, Pak Lurah. Mas Tuntas luar biasa, suaranya bagus sekali. Terima Mbak Lala. kasih. Nggih Mas Dalang. Duduk dulu, nunggu dulu. Iya. Pokoknya sampai jam 2. Hah? Temenan sampai jam 2. Iya. Yalah, iya. Pokoknya bingung sih dan nganti mateng sih. Bagus. Nek mau di brongsong tok eman-eman ya toh. Iya. Monggo, monggo. Iya, lenggase. Ini di brongsong ndak dipangan codot. Iya. Lenggase ya Mbak Lala, duduk di situ. Nggih. Kula salaman rumiyin salaman nggih. Iya, salaman boleh, Oke, salaman oke. boleh. Sama adik-adik sinden. Oh iya, ada adik sini. Cak Sodik, ya kesini Cak. Nah, bar nyanyi kok terus guyon. Nah, bar guyon lagu meneh, ngono. Ya, oh peluake eneng kok peluake. Pelawak, pelawak eneng. Nah, iya, wis pokoknya tadi saya kok nonton sih. Lah, niku tandinge karo Lagune napa nih Pak Dalang? si Mas Andi. Halo, Mas Sodik. Halo. Ya, menyapa dulu buat penonton yang ada di Assalamualaikum Surabaya. warahmatullahi wabarakatuh. Acara sedekah bumi. Bersih desa. Bersih desa. Ya, nek Jawa Timur setengah bumi. Nggih. Nggih. Mugi panjenengan sedaya paring ana rahayu slamet.
dinebiaken dhateng Sabikala kaceraken dhateng Gemaraharja. Amin. Ngene ta. Mas Tete kan iya. Nyanyi lagu napa nih Pak? Pon, lo anu caosi kamardikan. Lagu apa? Kandas boleh. Gelandangan ya itu lagu Gelandangan, kerinduan ya itu. Mangke kula anu duet kali Sinten? Bapak Bos Tuntas. Weh, oh saged. Nggih, Nanti. kula tak duet kali Lala nggih, mboten napa nggih. Nggih, mboten apa-apa. Nah, sik Mbak Lala lagi ngunjuk sik glek lah piyayu ki. Duet ae sih. Lah ya nek ngombe ki lho ketok ya. Banyune Mesra. iki ketok. Nah iya. Ini Mbak Lala Kandas meneh terus galak-galak meneh. Tapi suruhan galak-galak padahal. Napa? Galak-galak ki tengah ono duwe antek golek maneh. Bojo rewel. Golek Jol neng. Iki sapa? Kaya sapa? Boy sapa? Monggo jeng Lala. Ini Oke, Lala dijak duet. Soale leyan bosnya sih lagi istirahat. Nah, Mas Bos lagi istirahat. Mbak Lala. Wah, ini duet karo Pak D. Mbak Akum. Pak Dese, boten. Hah? Niki papi niki. Oh, Papi. Oh iya, Papi. Sesuk aku golek wis dia, Pi. Pesen ta, Pak? Pesen Pi. Sing gara-gara 200 saya kecak penyakit Pi. Malah. Ayo Pi, ayo Papi. Kita sebelah sini ya, Mas. Sebelah mana boleh. Wis pokoknya ini aku nek kowe manggon ngendi-endi aku tak wis oleh mau pasar. Iya. Aku sebelah sini ku ben ide ambek sampean Mas Dalang ngaten lho. Oh gitu. Nggih. Ya. Udah siap Mas Nggih. Betet? Yo, siap. Yuk, monggo. Terus. Tumben Mas Odeng niku mboten meluk-meluk kula niku lho ya. Pripun? Biasanya niku meluk-meluk terus saniki kok mboten lan Anu napa. suka. Suka ambek sapa? Regane. Suka ambek Mas Tuntas sama. Iya, suka. Iya. Sawangane ya. Profesional kak ya. Lah Mas iya Odeng ya. makane. Kan kan niku gak ono pelukan kasih sayang iki mang. Biasa ae ngono biasa. Lah iya. Biasa wae Mbak Lala. Bos Tuntas gak enak dhewe gak suka. Eleke mayak. Soalnya dadi penyanyi aku kalah saingan lho. Oh ngono ya. Cici kalah ganteng, kalah duit. Salah telak nih kamu kalau iku ya. Kalah seorangnya. Lah niki Mas Tuntas menika sareng-sareng nyanyi kali Mas Odeng Monggo. monggo. Ya, silakan Mas Tutas. Bos Tuntas. Karena Iya. tadi Nyanyi bareng-bareng. iya maunya duet sama Mas Odeng. Ya, enggak apa-apa. Tadi Bos, monggo bos. sama Nyanyi Mbak bareng-bareng Lala. bos. Sudah. Wong telu gak apa-apa, wong telu. Iya wis ya wis. Bertiga. Oh. Iya nyanyi kandas gak apa-apa. Mbak Lalai biasa mau double. Aku biasanan kok Mas wong iku. Aku enakan loh. Nah iya Mbak Lalai wis biasa los. Iya las aku. Aja mau loro telu nyang. Tegese duet terus trio. Iya. Iya. Lagu ini gelandangan. Oh berarti saya joget saja. Iya, tapi untuk metu joget Mbak Lala sing joget nganggo rasa kae. Nah, juga dirasake tenan ngono kae. Ini ki sampean gak suka nambah Mas Tuntas, aku jejer ngene. suka jajan. Nih makane iku. Mbak, ayo Mbak kene Mbak, bareng-bareng Mbak Ini joget Mbak. Ayo Mbak. Mbak, sareng-sareng Mbak. Anu, Mbak Tatin. Oh iya. Ayo ta. Ya, kono Mbak Tatin diladeni. Duki Jakarta niki Mas Ode. Sama Mbak Elisa. Nah, Mbak berdua. Tatin kali Mbak Elisa. Kono Wanisa. Nah, Monggo, iki. monggo. Joget sing seru kok. Kok tak suwun Mbak Tatin sing joget ya dirasake. Goyang dalam bae nek kowe iki goyang dalam. Mas Dalang mboten derek joget Mas Dalang. Oh, nek aku goyang dalam. Oh, aku ketok meneng wae jero iki wis wah. Buaya emang ngadepe lo ngadem merono terus Lah sampean. iya, dilaku iki ngono iki lho Mbak Lala. Dadi dalang iki ono disuguhi ditanggapi artis-artis cantik ya ta. Lah mosok kok nyawang debok lho coba. Karo Mas Tuntas iki jan tegel karo. Lah niku. Ah iya. Bersama Mas Wow, Tuntas kali Mas Odot Nggih. satu lagu gelandangan gimana? Gelandangan. Iya, monggo. Tuntas. Yes. Mas Tuntas. Gelandangan itu sangat populer waktu dibawakan oleh Cak Soti. Iya. Nggih, luar biasa. Mas Odin luar biasa, kalau Mas Tuntas biasa di luar ya.
Nah, Bisa rasa nyedek-nyedek, mana kata wong ganteng ngono. Iya ini. Ya aku lo nek delok ganteng kok Bikin malah lemes. ya apa ngono ngerti ya sampeyan. Kalau deket-deket tuh bikin lemes. Piye Pak Dalang? Sama Mas Dalang. Matur nuwun. Kula Bang tak Lala sama Mas Utik kepareng lenggarien. Inje matur nuwun. kula tak kerokok satu batang saged nggih. Mbak Tatin. Iki adikku wedok Tatin iki. Nggih. Mbak Elisa. Dalem. Ya, banyak. Watere. Iya, orang ngantuk ta bengi iki? Arep ngatok piye VIP ngarep dhewe ayo ngene yo. Iya. Aku semangat ya. Piye? Mbak Lala joget mau iki lho, iki dora tutup mono ya malah bro. Ayo malah solo mendeli yo. Piagane jenengan ki lho. Piye? Piye ta? Piagane jenengan ki Mbak Lala joget sampai bawah ngono ki ta. Iki ki nado malah dora merem ngono lho, takon merem ya lho. Bro kado kuping jare Allah. Alah ngapusi. Urung katuk kuping apa? Nyugi koper. Ya, Siapa kacane? Ya, iki enek sing arep anu apa? Pasumbang tembang kepengin duet karo Mbak Tatin. Nggih. Ah, iki adikku wedok iki. Cinten. Gini, anu. Nah ini Mas Joko, ini. Jenenge nganti lali aku. Ayo ndiruh wong kaya ngono lali. Sampeyan ndiruh Tatin iki wae. Padahal Dalem. menika wonten nawala. Nggih, saking Monggo katuran maca kula napa jenengan? cobi kula macane. Macane. Nggih. Kula wacane. Nggih. Oh Oh, Meniko iya. ini ya yang mau duet. Oh, Oh iya sudah naik ke atas panggung. udah. Oh ya, berdiri Mbak dulu. siapa? Mbak siapa? Namanya Mbak siapa? Dipegang mic-nya. Hadap sana biar terlihat. Iya. Namanya Cinten Naminipon. Oh, nggih. Astri, ya ini emang lembut sekali. Pakai mic saya, pakai mic. Ya. Ah? Astro. Oh, kamu sobat Astro. Oke, Astro. Siap. Ini mau duet apa lagunya? Mau lagunya apa? Mbak Astrid. Sama Mbak Astrid. Ih, Astri. Nah, Mbak Astrid. Lagunya apa? Mbak Astrid kalau Mbak Tatin. Napa? Dirubuk sih. Niki nyuwune Mbak Astri. Heeh. Menika sinom granda. Iya, kan deh. Nanti jatuhnya ke Gubuk Asmoro katanya. Lho, Oh, ya serap apa? kowe piye minggu? Tiba nang kandas sih ora apa-apa. Oh, Bisa. tiba. Menika Mbak Astri piye Mbak napa? Kali jenengan niku njaluke dhuwit tak niku kali sampeyan. Ya. Mbak Lisa mboten. Mengki nyambut gawe nang kene. Elisa gelinggo sik dilon. Elisa ge nangkrem sik ya tengah dadi. Ah, nek wis dadi lagi beda ya. Sama Mbak Elisa. Iya. Jogetnya sama. Oh, nggih, siap. Ya, kayak apa? Iki mah bar dangdutan neh, saiki coba Iya. klasik endi, kayak apa? Ya, mulai. Maka Aku ndredeg, Mbak. ora santai. Santai wae aku wis anu kok ya. Wis Wis jinak. jinak, wis jinak. Wis jinak. Gandengan, Mbak. Gandengan malah kaya truk iki. Wah, ngece. Kudu lek tronton. ah. Kaya ngono tronton genah fuso. Oh, tak tabrak. Jadi iki tronton kula napa, Mak? Nek kowe iki anu heeh. Bunda reduk. Ya, kaya ndang. Ih, gandengan tronton. Bedet, Mbak. Kowe tak peluk kene. Ya, kan analog. Aja mek, aja arep mek yo, aja. Ora ngono. Di bagianku nek mahal lah. Oh, padahal lagi. Ya, semua orang ngrit guna dilatih, sesuk ya apik becik. Mbak Tatin, yo. Kon apa? Ya, gantian pokoknya. Gantian. Pasangan Dani. Iya. Kadari pisan galak ra jamak. Ngerti ku ya tak biri. Ah iya. Agawe rucite kali
becik Pastor Yan ya cantik ya toh. Wah, jangan nyuarani kagunge ning omah iki mesti. Langsung minggat. Ya. Ya, mulai. Upama Munduta kok numpak wae to dalan. kandhane hawane iki lho. Alhamdulillah iki tingkas Mbak Tatin. Pripun? Dalu menika tingkas mboten Jawa. Oh nggih, Tak suwun alhamdulillah. karo Gusti Allah 3 dina pokoknya jamahe. Amin. Sebab bare iki udara sing deres ya toh. Diudani saiki aja ya toh. Sesuk aku udanono ya Mbak Tatin ya. Ya. Enggak. Kaya ngono iki. Yuk, monggo. Mbak Tatin. Gantian. Ibarat wong numpak keningen apa iki? Masku. Perahu. Pokoknya ketemu aku pisan kudu rusuh, nek ora rusuh ora guru. Ya mulane dijak terus. Ora dijak. Yuk. Matian. Kali ini. Aku ndredeg. Kali ini. Ing matian. Matian. Dikajari Mbak Tatin, alon-alon. Mbak Tatin, iya Mbak Tatin. Ing matiane. Ya. Ing matiane. Ya. Jaruk. Terus ya, terus ya. Malah suruh garut. Yuk. Lemah gonjing angin jane Didawake napa, Mbak Astri? Gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara ya. Ayo, ayo Ini karo Mbak Lisa. diajarin Ayo. Karo Mbak Elisa kok Lisa. Lemah. Iya. Ya, kayak apa? Gubuk asmara. Terus.
Masukin pelan-pelan nggih, Mbak Tatin. Mula dah. Iya loh. Ya. Masukin. Terima kasih. Matur nuwun Mbak Sri. Mbak Tatin sama Mbak Ida duduk kembali. Nah. Yo, serampatnya siap ya. Ini bintang tamu satu lagi. Mas Andi TB siap-siap. Yo, serampatnya yo, bagus. Yo.
nekat to, Bin. Rumangsamu Kaya iso-iso ngendang dhewe. olah totot. Tot apa? Bengi iki kowe nganggur bosmu ning Kalimantan. Terus kowe derene Mas Jatmiko kok ndak arep glelek kowe. Nyepele modele. Nyepere ning Indonesia lho Mas Jat. Iya. Polali kok piye to, Bin? Nyapa? Biyen zamane tahun baru renek tanggapan liyane do tanggapan kono prei. Hah, Bojone bingung, keluargane bingung, mboke arep tuku beras ora duwe. Kowe lek ora sing kono beras mbokmu sapa? Kowe ya be ya. gak itu. Lah yang Tau tahu bolo ben wedi cae ben ora wedi. kompak iki. Elek kowe. Rumangsamu totot. Lah, nek elek iki mbok aja kaya ngono. Klemben-klemben roti-roti to. Biyen-biyen saiki-saiki. Tinggile munggah amben. Dematene ra kaya biyen. Langsung penonge dilumane. Ngomongnya diginahne. Jagung bakarane to. Tanggung pekarane kok. Masuk.